majikan nom sayang majikan nom majikan nom majikan nom kita wong loro adus ngeringet bareng mungkin sampean nemu titik bosen sing kudu di besar dari yang hajat sepi bae wong lanang laratine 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 eh asik iya ibu-ibu pada mendik ini ora joget bu sepi siapa je mimi mimi tari mimi tari mimi nasa mimi nasa mimi tari mimi nasa sing bareng tak ingat tak
sampean nemu titik bosen sing kudu diinget adus ngeringet bareng kien rada luwi arep ninggalaken pernah ngeringet bareng.